nyambut gawe niku yen atine seneng wektu kaya digelak Mas Gareng. Heeh, Pak. Nggih. Pangpresani pun jam kalih. Iya, iya, Truk. Nggih. Menika pancen mboten kraos, mergo pancen piyayi Ponorogo menika maindhit dhateng wayang. Dados menawi saking etangan kula 50% kesuksesan dari pagelaran wayang kulit itu ditentukan oleh para penonton. Ngono ya, Truk. Nggih. Wis to, Mbok. Dalange iki genia kaya apa? Biayane, anggarane, paribasane atusane juta ya. Ning yen sing prisani iki ora mendukung ya engko ya sewengi jan kaya setahun. Ngono ya, Truk. Nggih. Ning wonten ladan ngijo lembah Babatan Ponorogo gandeng piyayi mriki menika bener-bener piyayi budaya. Tegese menawi malah senes penonton wayang ning pengamat seni, pengamat wayang. Mila mboten aneh mboten mokal etika piyayi mresani wayang menika dipun agem dening piyayi Ponorogo. Tegese yang dalangi cerita ya kepareng jenjem permanem midhangetake. Mengko yen gojekan ya kepareng gumujeng ngateke ning lakon lan cerita. Nggih, ngoten niku. Nah, yen kawontenanipun jagat pewayangan menika kados mekaten. Wah, saestu. Nggih menika ingkang dipun sebat adi luhunge budaya sing nganggo tata krama ora mung senimane sing berkreasi ning ugi para pamriksa ugi kebak ing reh tata susila. Lah, menika ingkang elok. Ngono ya, Truk. Nggih. Mula wayang entuk penghargaan saka UNESCO lumantar PBB. Kowe mergo ya wayang seutuhnya ora mung dalange tok, ora mung wayange tok, ora mung pengrawite lan waranganane ning kabeh saka senimane sing berkreasi, sing nanggap nganti tekan penonton. Kuwi entuk penghargaan, Tru. Iya, mergo kuwi satu paket sing ora bisa dipisahke. Kok nganti pisah, iki mengko ora bakal iso mlaku. Nyibarate wong mlaku ya pincang. Masa? Antarane pelaku budaya karo pelestari budaya. Yen pelaku budaya iki seniman sing berkreasi, dalang, sinden, pengrawit, kuwi pelaku budaya. Nek lek pelestari budaya kuwi sing nanggap karo sing meresani. Oh ngono. Wis to, mbok ngaku dalange suarane kaya Pak Anom Surata, sabetane kaya Pak Mantep Sudarsono, sindene ayu-ayu, suarane galik-galik, pengrawite kompak tur semangat, sing nonton akeh ra ukur, ning kok renek sing nanggap merongos. Ngono paribasane. Heeh. Lah kuwi lho sing tak aturake satu paket sing ora bisa dipisahake. Dadi faktor penonton wayang iki sangat menentukan. Oh iya. Lah kahanane sing kaya ngene muga-muga tetep sempulur. Lho, wong mayang yen kahanane sing mrisani kaya mengkene jenjeme, ngono ki marem temenanan, ngono. Lah iki malah bisa kanggo suri tuladan dadi conto temraping para pamriksa ing jagat raya. Munggoku ya penonton terbaik adalah penonton Ponorogo. Itulah Ponorogo yang tercinta. Iya, tepuk tangan untuk penonton Ponorogo. Luar biasa. Iya, Tenggu muni karo cah telu iki lho, ing atase wis jam 2 punjul kok ya tak sawang tak lirik kok ya ora enek sing ngangop. Ha iya. Mripate kok ya ora enek sing ngabang. Ha iya to. Betah melek. Ya apik ngono kuwi nduk. Mumpung malam Minggu. Yen malam Senin, malam Selasa, malam Lebu ngono monggo sampean arepe bubuk sore ora apa-apa mergo isuk kudu sekolah. Yen malam Minggu belajar tirakat ya. Niatono prihatin tirakat gamane wong Jawa kuwi sing ampuh dhewe melek karo sabar. Waton kuwi kok tindakake rutin ya to. Wis to, apa kang kok jangka insyaallah bisa ketekan. Iya, amin ya rabbal alamin. Luar biasa. Ya. Dan sawangen ngene. Umi gayane dimanis-manisne. Iya. Wah, obah e ora ngapurancang astane timpuh wah jan elok tenan. Ya. Pinter ya ngono kuwi. Ha iya. Saya sing Mbak Mega wes gayane kukur-kukur. Ha iya. Nggih, Mbak Lia ugi tasih semangat, Mbak Tuti ugi sampun lumadi wiwit sonten, Bu Kesi nggih tasih kepareng paring semangat dumateng kanca-kanca lan ugi Mbak Dora mboten kata lumpen anggenipun sigrak semanak. Iya.
Mbak Mika, Mbak Umi Hafifah lawan anak wedok Najwa. Najwa iki meh ndeng dina wianan karo aku. Ayo. Aku pasang DP apa wae mesti dikomentari. Ayo. Tur mesti didongake, tur dongane apik. Ayo. Muga bisa numusi. Yo, saiki tak wiwiti saka sampean Mbak Najwa. Ayo arep nembang apa? Mau lak bareng-bareng saiki tak menehi kapertayan diwi-diwi. Ayo. Sri Huning mawon. Wah, Sri Huning. Dasare mau ana sing mundhut, Nduk, Sri Huning. Sak bawane apa? Nggih. Sak bawane? Nggih. Bawane napa tembange? Oh, niku jenenge Asmarandana. Nggih. Bawa sinebut padhalang. Iya, kuwi Asmarandana. Ya, coba kaya apa? Karyane sinten, Bu? Hah? Karyane Mbah Sukron Suwondo. Dadi kudu apa, nggih? Nggih. Mergo lagi nggih lantaran sampean belajar sinau, nggih to. Nggih. Sri Huning Slendro Parte Songo. Nggih. Menika ugi dipun pundhut dening Pak Dim Yati, ketua panitia. Ya, ya, Nduk. Najwa, ya. Sinebut pa lawan putri. Lainnya orang ngati-ngati banget. Ayo, terus. Langsung metu. Dan matur nuwun Pak, panitiane hebat sangat. Anggenipun ngurmati ngregani kalian kadang-kadang seniwati seniman luar biasa. Kuwi sing nggawa bagi sak brebetan kaya cak percil to. Dudur. Ngawur wae iki. Dajal. Nduk Najwa, jumeneng kono ya. Ya kuatir, mesti kebagian teh wingko. Men diatur karo mas-mase. Nggih. Mbak Dul nih, Mas. Walaupun pun buta ki ambak ampun repot-repot nggih. Nggih. Ya, Nduk, Najwa, komplite sapa? Najwa. Reina Jua Amarila Iswananda. Reina Jua.
Najwa. Iya, ora Najwa, kowe Najwa Najwa. Najwa ya nduk ya. Ha nduk. Ha. Nggih. Rei Najwa apa Rei Najwa? Rei Najwa. Lah iya Najwa. Yo, ya nduk Najwa. Ayo. Yo. Seri huning mesti ngombongi jenengan saka dalem ngono piyayi pira iki mah jare nggawa supporter mah piyayi pira mboten ngitung Pak sak kol apa sak bis apa sak truk sana apa sak mobil nggih oh nggih nggih aturna marang dulur-dulurmu pepundenmu sing saka Bancar ta? Nggih. Nggih, sugeng midhangetaken ngono. Sugeng midhangetaken. Heeh. Wah, jan cekak aos bocah iki. Ayo. Wis cukup ngono ora apa-apa. Bacutke mengko serampat. Ya, kuwi ya pamundhut. Heeh. Ya, tutup lah, Nduk. Oh,
sembah nuwun. Ayo. Ayo Om, ayo Om, tampil Om. Nah. Saya mau limbukan bareng saiki men ketok siji-siji. Ono. Bocah-bocah semono. Ayo jan marake trenyuh. Wis mamborong ki mau ning panggung. Sampun, Pak. Apa lawe? Anu neh. Sing wonten wortele niku lho, Pak. Enak wortele. Nggih. Sop apa? Apa? Sop, Pak. Sop. Nggih. Enak. Eco. Yo entek. Telas. Iya. Matur nuwun karo bapak-bapak sinoman Suruladi. Matur nuwun, Pak. Laden. Nggih, matur nuwun sekulipun. Matur nuwun sekulipun, Pak. Oh iya. Bocah lugu kaya ngono. Aduh, luar biasa. Iki mau ana sing ngersake podhang kuning. Nah, weh, ya. Nggih. Apa kaya apa? Ayane ndingkluk. Oh. Mboten, Pak. Iya. Eh? Mboten ndingkluk kula. Ngudu awakmu kok, Mas Joko. Wegi ya latah we umum ora. Heeh. Jan luar biasa. Engko bawane tak dum karo Mas Joko. Ayo, terus sampean mesti semangat ya adik-adik bertiga mesti semangat mergo sing ngiringi sing nabula mas-masih sing nom-nom ngono. Bagus-bagus resik-resik ngono. Biasane lah mesti sepuh-sepuh. Terus apa kuwi jenenge ngangge cluwono kaya ngono kuwi ning gandeng iki lak para mahasiswa para sarjana nggih. Marem ya Om. Nggih. Sak panggung sing ganteng dhewe sapa Om? Duka, Pak. Wah iya. Apik tegese ora kena dijak elek bocah iki nggih. Ning mantenge cipta sing disawang ya mung wong tuwa piye carane iki mengko kanthi kepinter aku nyinden bisa nglegakake lan maremake rasane wong tuwa. Ya kuwi sing jenenge Bapak Tikus kuwi mau kaya. Pak Wiji kaya ya, kaya dulur tenan. Ayo. Omahmu kan dhuwure ke sik apa to? Asbes to dhuwur ke? Sanes, Pak. Genteng pisan. Sanes. Lah apa? Seng. Sik seng ya Allah. Ning ya iso angker to nggih, Bobok? Nggih, Pak. Ya ora apa-apa. Diniati laku dhisik, malah bocah sing kaya ngono kuwi engko wis terdidik digembleng karo kahanan. Mau dulanggenmu ngerti, boh bayakmu ya pirang-pirang kok pipi neng guenter tur pecah, ayo ngeniumium neng buritan boh boh baiklah temenan. Aku karo bukmu dimasak ke, gue pecel neng ono. Gitu pak. Enak era umum. Gitu. Oh. Walah gih. Lebih tau aja alang gih. Responmu guru walang gih. Yendo, mengko tak duet ke karo Mas Joko gin bawa nih. Ya. Sampean sing di CI. Nadyan wujud temong peksi. Peksi apa nak? Manuk pak. Oh iya manuk. Manuk iya cara bahasa Indonesia apa? Burung. Burung. Takono Mbak Dura, burung itu bahasa Hungarianya apa Mbak? Tanya. Burung itu bahasa Hungariannya apa, Mbak? Bahasa Hungariannya modar. Modar? Ladek modar, Mbak. Lah iya toh. Ladek modar lu basa kono ngono kuwi ya modar. Heeh. Ayo lah kok modar, Mbak. Nggih, Pak. Anu, ayo wis. Ya terus. Alus manis tur merak ati
piye nduk suarane Mas Joko piye? Sae, Pak. Sae, iya. Cengkoke piye cengkoke? Sae, Pak. Sae piye? Ya sae. Oh iya. Awakmu ya iso nyengkok ngono kuwi. Saget, Pak. Lah niku trah cengkok kula lho. Ha iya. Ketok we Ponorogomu. Iya. Terah. Iya. Niku terah cengkok kula lho, Pak. Ento-ento lho, Pak. Aduh, aduh, aduh. Ya terus deh. Henti kowe. Mas Joko. Gule isi podang kuning. Ya Om, wis sing duwe terah iki lho, ndak. Hipo bunga karo nembang iki ya karo tangane piye ngono. Dadi ben ketok apik yang syuting. Lah pun telas lho, Pak. Telas apane? Gendine. Ijek iki sik salarik kok. Setunggal ae. Heeh, ya tangane iki wong, ya tangane iki wong munggah ngene. Ngeten, Pak. Heeh. Lah malah kaya wong donga to kowe. Ya sing luwes kok ya piye ngono. Ya. Bareng karo Mas Joko yo terakhir. Nyanding piso tati tombo ya terah kakang adi ya mula ya suarane iso cengkok padha. Ya ngono. Padha ta iki mau terakhir? Nggih, Pak. Mongko ora kencan ta? Mboten. Lah ya kok iso padha sebab e apa, Om? Duka, Pak. Iya. Nggih kirangan, Pak. Matur nuwun dibantu karo Mas Joko, matur piye? Matur nuwun Mas Joko. Heeh. Sauri Mas Joko. Nggih, Dek Umi. Iya. Lah iya kuwi Kang Masmu ngono. Heeh, kuwi lagi mampang-mampenge kuliah si An arepe ujian. Jadi kanggu nun ngapunten kula menika menawi dinten Senin ngantos Kamis menika sak menika mboten saged nderek. Ayo menti rampungke ya. Yo Om. Iso awan ning omah wis ora rasa. Oh,
luwe tak. Bocah, bocah, iya. Sok neng ngabar meluneh lo ya. Ngabar. Siman. Ngabar. Iya. Mosok njetes kuwi ora kuwi ngene. Kuwi malah protes aku to, kuwi ngabar Siman kok njetes. Panjen cedak njetes. Ning ora njetes, ngono ya. Njetes. Njetes njetes to. Iya. Mong sing ngejob aku paring dawuh Siman ngabar ngono kok ya. Njetes. Sopo Najwa? Apa Najwa? Iya. Menika ing badhe kepareng dana sewanten menika gubuk asmara niki tasih lenggah mboten Pak nggih. Menawi tasih monggo aturan pinarak mriki mangke kula duetaken kalian genduk Mike ingkang alamatipun saking gubuk Amoh wau. Nggih. Budi Pak. Pun kondur. Oh nggih. Nggih menawi pun kondur nggih sampun. Nggih. Ya Nduk, Mika Mika ya jumeneng ya. Ya. Pak. Luar biasa. Iki mau kelas pira Nduk sampean? Kelas 3. SMA ya? Nggih. Kok ora sekolah neng Solo SMKI ngono? Mboten wonten, Pak. Tebih. Ora wani. Nggih. Ya mangkate kon ngeterne ibuke, Pak. Ngono kok wedi. Wedi tebih iki piye to? Wedi lo cer kuliah esok neng di kuliah. Pribon? Rencana kuliah esok neng di. Insya Allah ten isi pak. Wis rawat di bisa. Mboten. Oh iya wis gede ya. Iya. Iya. Manen ya wis. Ayo. Ya semoga moga kasembadan. Ayo. Amin. Jo lali so. Pribon? Yo jujuk neng omahku se. Arung neng isi ki. Sewan bukesi. Gawa gula teh. Yo. Ngono, bukesi kula mangke nderek daftar teng isi pripun carane ngono ya. Nggih. Wis to aja kuwatir, mule musuh bukesi genah ra ketampa. Ya ora, ya ora mesti wong sing nentokne dudu bukesi ning sing nguci kok. Ayo kari bocahe pinter apa ora. Wiwit belajar nabu ya, Nduk. Nggih. Ning karawitan rencanane? Nggih. Nabu ora mung nembang, mergo saingane abot. Tur sing daftar mesti piyayu akeh. Mongko saka akeh piyayu mesti bakal disaring mung pira-pira mung 100 apa pira. Ya. Iso mbalekke iki nganti separo iki iso. Mula kudu belajar nabuk. Wis belajar apa urung nabuk? Dereng. Nah, mulai belajar ya. Ngethuk-ngethuk apa piye sik ngono. Lho ngethuk iki jantunge irama lho kuwi, ya. Mulai iramane wis kecekel sampe nyinden barang mesti iso trep ngono. Ya. Gubuk asmara. Apa-apa pengen apa wis bebas sampean. Jineman iki. Jineman? Nggih. Jineman apa? Mendes. Mendes, oh iya, tak kira nak jineman gubuk asmara. Jineman Mendes. Slendro apa pelok, ayo ngerti lah. Slendro. Slendro, karyane sinten? Sinten pak. Nah, karyane Suwargi Bu Supatmi. Ini kau gi rumien dosen isi Surakarta. Mendes, ya, coba. Singkewek deh. Nana. Yo. Gandes luas yen sinawang sasele ae akarya seng seme cari sapa kok iso mendes barang. Ningali teng YouTube, Pak. Oh, dadi gurumu YouTube. YouTube, nggih. Oh iya, apik. Ya ngono kuwi sing bener. Lah ning YouTube sing dibuka ya bangsa ngono-ngono kuwi, tembang-tembang ya sing apik. Nggih. Aja bangsane kekerasan kuwi njur ditonton ndak mari nular ya. Nggih. Seneng aku nyawang sampean. Aku mangkat rene mau liwat nggon brigi ngono iki enek pertunjukan slang. Wah. Awan mau seru ame iki cah nom-nom sak sampean yo wedok bareng ditindik ngene-ngene bibir. Ayo.
aja ya. Mboten. Aja. Tetap menjadi generasi jati diri bangsa. Ya. Yo. Dasar lancar kuning nama kering. Wede. Ya. Neno pindah masih nangkling kewas yang ngantikan kuasa selain yang gagah ning sing kemayu nduk. Ayo dibalani. Ayu-ayu ning ya sing kemayu ya. Ayu-ayu newa notio. Nah. Oh. Iki saya kewek enek. Kuduh, kudu enek hane. Bisa. Ayo ngono, yo. Ngoten, Pak. Heeh, ngono. Ayo, karo tangane ngene. Kut. Ngono, ya. Bisa. Ayo. Nasuh. Yo. Kut. Nah. Bisa. Mbok menawa ana sing kurang trep di benake Bu Kesi. Nggih. Yeah. Kaya mau ora tregel. Jineman Mendes menika karakteripun kewes, kewek, kemayu. Min miturut dawuhipun swargi Ibu Supatmi, Jineman Mendes menika nyandra salah sawijining pesinden ingkang tenar wektu niku inggih menika Ibu Sunyahni. Nah, terus karakteripun Ibu Sunyahni niku nalika samanten kewes luwes dasar cantik terpinter ngoten. Dadi kemayu cengkok ibu. Lha ya, Nduk. Kata-katane ana sing kudu didandani apa ora? Kata-katane pun mau enten sing siji nambungan. Lali aku. Oh iya. Malah lali. Ora. Nggih. Sing cakepane nggon anu mah lho. Kenes kenes. Heeh. Kenes.
terus genas genes bacaan ne atrek terus dud nguci wa domen to ya. Ngono ya ndak ya. Nggih. Luar biasa. Terima kasih. Nggih. Kaya ngono kuwi. Kira-kira Bu Kesi, bocah cilik-cilik iki upamane terus menjadi waranggono yang profesional no, kira-kira mungguwe jenengan pripun? Ketoke iki engko bersimpangan dengan akhlak seorang wanita napa mboten? Mergo akeh sing ngarani lamun to sinden ki utawa ledhek ki piyai sing gampang. Gampang dinyang. Lah iya. Ngono nggih motivasi bocah iki piye? Boten. Dados pesinden menika salah sawijining profesi ingkang sae positif lan saged ngangkat derajatipun bangsa. Awit nopo jasa-jasanipun pesinden menika tumrap agama Islam sae lho Pak Dalang. Lho kok iso? Contonipun nalika Jeng Sunan Kalijaga badhe damel adeking Masjid Demak. Menika enten sejarahipun. Kayune kayu jati menika ingkang badhe dipun usung saking Blora mriku teng Demak niku kan dikenderke nganggo kali liwat kali. Nah, lek mboten disindeni ngangge gendeng ilir-ilir, kayu jati menika mboten saged kentir. Nah, saengga jasa-jasa pesinden menika luar biasa. Mula mengke tembene yen adik-adik menika sinau sinden, wah menika dados profesi ingkang nguntungake. Contonipun sinden menika cucuk kurup bayaranipun niku kathah. Yen sewengi ngeten niki mboten bono 500.000. Dadi lek sesasi garek ngeping nih. Nah, pramila dados sinden menika kurup cucuk timbangane derep. Iya. Sik. Kok arahmu kok derep lho. Dadi manut sejarah kuwi mbiyen iso nggih ngintirke ayu jati to. Nggih. Suarane sinden kuwi. Leres Pak Dalang. Memper lek saiki ora mung kayu jati, bengkok iso kentir kok saiki. Arae iki lho beh Pak Lurah langsung goyu. Lah iya bengkok sawah Tegal muso sinden iso kentir-kentir. Ora mung anu. Kuwi dalang muso sinden ya kentir. Lah iya pancen yo ngentir kok iya. Ben keli kok iya. Dadi sinden niku menawi enten sing mastani teledek. Adik-adik sinden aja ndiroso isin, aja ndiroso wedi, aja turun moral, malah sampean kudu bangga. Mergo tledhek niku enten sejarahipun. Sejarahe piye? Sejarahe wonten ing Kraton Surakarta niku enten abdi dalem naminipun Nimas Taledhek. Nah niku salah sawijining abdi dalem ingkang pinter mbeksa, joget ning ugi pinter nembang. Arang lho sinden sing pinter mbeksa, ning arang ugi tukang joget sing pinter nyinden. Nah niku Nimas Taledhek niku pinter sedaya, pinter joget, pinter nembang, saengga Raja Kraton Solo kepikat atine akhire dipun angkat dados abdi dalem Taledhek ngoten. Oh, maksudnya joget iki kaya joget woyo-woyo ngono dangdut ngono apa joget iki? Jogetipun khusus menika dados enten jogitan ala tayub, tari serimpi, gambyong, terus iya. Atah sangat Pak Dalang. Lah sampean kepengin mung dadi sinden apa pengen dadi teledhek? Lho aku ki ya sinden ya teledhek. Tegese ya iso nembang ya iso joget. Ora. Lho, ngodo mencel-mencel lho. Dene ning Mas Taledhek iso nembang ya iso joget. Ning aku ora joget profesional, ora iso aku. Lah sing penting lak iso. Tegese iki ora kok perkara apik elek lak temen mbak waranggono iso nembang joget barang lak ya iso. Mboten klothok lho, sindian-sindian kula niku pinter sedaya joget. Dadi ya iso joget, ya iso
nembang. Nah, ini Mbak Lia, Mbak Tuti ini nggih pinter joget, ning nggih ugi pinter nembang. Oh, upamane apa? Kita ledek kabeh. Upamane apa? Joget apa? Gambyong Parianom nggih saged. Oh, iya iya, bertiga lek ngono ya. Ning Bukesi aja keri, kudu adate lek nyindeni sapa-sapa lek mau kutut manggung pangkur Semarangan, jajal bengi iki khusus ning Ijo, Bukesi, Jumeneng tur mbekso. Setuju nggih, Pak? Setuju wae kari nontone dek. Oke, yo yo yo, Mas Imam, supingi yo. Kabeh no bertiga no. Nggih. Aga bertiga ya, bertiga. Bertiga no, ayo dibuktekne lek awake iki yo teledek, yo sinden ning profesional. Yo yo. Yo, ayo Tuti, Lia. Yo, yo Mas Imam, yo. Yo. Blocking. Mbak Tuti karo Mbak Lia kene sih Mbak. Iki pamundute Pak Kasun, Pak Kamituwa, Pak Yanto iki ngersake perahu layar. Ayo ngono nggih. Buka sisisan lho mau ngadeg ya wong telu kok ya. Kene lho ora. Ayo ayo. Wis to, mumpung ngadeg iki kok ndak emang dikancing pisan kene ngadeg. Lah iya to. Ayo. Lah iya to. Lah ya apa gek bareng ngadeg tuh gedhi-gedhi ya. Asem ya. Kae lho loro kae lek sampean tetep sterek. Alah, tidak ana. Kok kenes barang kok yo iso apa gambyong barang. Tak kira isane gertok tong tok tang ndok ndok tu tong tak. Pala Werkudara. Ayo nggih. Perahu layar dados yuk. Yo kancane
Lah ngono sok anu Mika Umi karo Najwa. Jadi lek nembang iki dipadake kakinya itu yang ke depan mana, yang ke belakang mana gitu ben iso disawangi kepenak ya. Nggih Pak Guru ya. Ayo ngono kuwi. Ya Mbak Dora iki terakhir Mbak Dora. Wah iki. Nah. Apa iki terusan? Ayo. Nggih. Nembang apa, Mbak? Mbak Dora? Ya. Oh, nembang apa? Nembang Dindang Semarang. Wah, Dindang Semarang. Oke, oke, oke. Ya. Dindang Semarang. Ayo. Dan langsung saja? Ya. Langsung, ya. Ya. Langsung ya, Mbak Dora? Ya. Dari mana datangnya lintang? Oh iya. Timun sikarane Mbak Dora. Siapa bisa menggulung tenang tembok ting calon meh sare kapok njuk jam telu ya terus nggih nggih dipun bunggel kemawon dugi semanten nyatane ya lakoni isih dawa heeh yen ana kurangi nyuwun pangapunten kathah pamundhut ingkang dereng kula aturaken kula nyuwun gunge samudra pangaksami mugi-mugi benjang ing sanes wekdal kula saged atur panglipur malih wonten marga masyarakat Ponorogo.